kapok ora kowe. Kandan-kandanane kok senengane. Bagong. Legek-legek sadule to. Me. Kapok ora tobat nekat kabeh nekat. Mikir to ya. Tumungo-mungo paneng sapuja ing ukir marebak bang sumirat Werkudara. Apa? Aku sapa? Aku Durna bapakmu. Kowe entuk ilmu pirang-pirang saka aku. Entuk? Tirta pawitra maning suci saka aku. Kayu gong susunan saka aku. Apa-apa sing tak mereke kowe saka aku. Warwani karo aku. Warwani karo bapakmu. Ora. Mundur. Janaka ari-ari ampal tak jaluk. Warwani karo Bagawan Durna. Sing pinter ulan jemparing mulang kowe sapa? Bapak Durna. Warwani karo aku. Mboten. Mundur. Prabu Darma Kusuma, panjenengan menika siswa kula. Inggih, Bapak. Ayo mundur. Petro Kantong Bolong, aku sapa? Aku sapa? Kowe Durna. Kobar kono. Ngendi Tru? Leboke kothak. Mengkari ijen kok entek-entekke wektu ora. Kene iki selak kesel e. Ndara Werkudara dikon tajuk kowe. Wah, Ndara Werkudara kok dijukuk ora. Ana ora ngono ndak ora rampung-rampung. Arsa majangge jagat. Mikir to ya. Tumungo-mungo paneng sapuja ing ukir marebak bang sumirat ora. Tobat nekat kabeh. Gong bojomu rene lho. Mama.